rasa lan tresnamu sayangi hataku loro wis rodo kenal Joko kembang desa apa bisa keturunan momong putra urip bebarengan aku kedanan rena wengi mung tansah kelingan kedanan prawan ibarate kodhok gayo lintang kae. Ojo berisik Nggih, aja berisik kena campur sari. Pak Deratmen wis ngantuk golek awake dhewe ra berisik ra lirir Iya. iya to kandhane. Pak Radmin. Pak Di tes enten apa mboten menika Cek kebak tas e. wah Ora Dik, ora telas Dik. Sengaja disiapke nggo malam tahun baru. Ye. Ye. tak rewang mati omri pengenan ulung hatine aku nurang bekalati wong sirahku priya anteni oe oe oang oe oe oang Sapa sing ora kedanan mripate blala-blala ngawe-ngawe kegugah rasa atiku yen anyawang esem lan guyubmu sayangi anakku ora wis rodo kenal Joko kembang desa apa bisa keturunan momong putra urip bebarengan aku kedanan rena wengi mung tansah kelingan kedanan prawan ibarate kodhok gayo lintang. Diriska menika sudah dapat mandat dari Pak Radmin Nggih. bahwa karena ya sudah saya semua sudah ngantuk, Nggih. ini lagu closing, Oh nggih. lagu terakhir. Matur nuwun Nggih. Pak Jim. Pak Radmin, keluarga besar saking Ayam Potong Pak Radmin, Pondok Gede Matur Sembah Nuwun, Nggih. keluarga besar saking Anom Joyo Matur Sembah Nuwun. Setiap acara family gathering selalu dipercayakan pada New Cahyo Mudo berkah barokah nggih Bapak. Dengan berakhirnya lagu ini, kuasa kadang saking New Cahyo Mudo, ugi saking kadang-kadang saking Papayu, anjir undur diri buat dulu-dulu semua YouTuber Indonesia Matur Sembah Nuwun. Yuk tutup Dik. Tak rewangi mati genti pamrih benten ulung hatine aku ora ngerti
kata wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suka
Habis lagu ini nanti foto dulu keluarga besar Pak Radmin. Nggih Pak Radmin nggih. Foto rumiyin monggo. Bibar menika langsung foto rumiyin wonten mriki keluarga besar Pak Radmin monggo. Nggih keluarga besar saking Anom Jaya. Satu lagu lagi. Oh nggih siap. Biar ngumpul. Siap. Mukyanto berkahe ngidi
tresno aku nganti salawase apa kowe ra kelingan janji singe urip bebarengan bedina ya mung tak rasa apa pancen seliramu ra krasa Apa sliramu ra keteng mong rekoso urip susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi kelang kalung dadi seki mung sliramu ora bakal bledani nganjuk donya nganti akhir mung sliramu sing tak pikir-pikir kelang kalung sing tak tampa ngelingake jamane semono wiwit biyen-biyene janji tresno nganti salawase apa kowe ra kelingan janji singe urip bebarengan bedina ya mung tak rasa apa pancen seliramu ra krasa Apa sliramu ra keteng mong rekoso urip susah dilakoni yen rejeki Gusti sing maringi kelang kalung dadi saksi mung sliramu ra bakal bledani wiwit donya nganti akhir mung sliramu sing tak pikir-pikir apa Bos Eko, lagunya apa Bos Eko? Pak D nyanyi nggih apa Dik Wiwin Mbak Eli. ayo Pak D Mangga-mangga ya. Coba
Lah diaturne podang kuning Pak Adi nembe tindak. Right. Monggo joget lagi. Monggo Pak Radmin. Tuh
setengah mati aku mikir kowe Pasar turi mas neng Surabaya aku ngerti sampean senenge ngono ya res aduh gulane Jawa matur suwun kowe wong manen dasare prasaja memang lidah mas tidak bertuan pandai Terima kasih, matur nuwun, monggo. iki watake wong lanang Capek gunung monggo. Yo. ayo iyo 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 Boseko. so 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 ina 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 masuk Jaman bajuan njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi matur nuwun suwun Boseko. Monggo Bunda. Masuk iya Neng gunung tak cadangi sego jagung yen mendung tak silih capek gunung. Kalau aku nek nyeluk Pak Ratmi kan Pak, nek nyeluk Ibu ki Mbak. Oh, ngono. Oh Iya. ya, Mbak. Nggih. Iya. Sekar bisa nyawang kenang desa Kanthi raja dene ora ilang gone padha lara ayo Nyucah ya mudal, Dik. Jose lagi Menae saiki
ke sisan. Ser. Mungkin nek pun telas kantun matur Bapak. Tambah Pak melih. telas cekelane. Iya. Nggih, mugi mengke wonten wuyung diaturke. Leren sih mesake sik di aku nyawang sing ngendang pucet iki lho. Yakin. Lanjut. Oke. Oke, wuyung. Seger bisa Atur Pak Radmin. Wuyung spesial Boseko. Bunda. Mangga bosku. Katur juragane ayam. Larane lara ora kaya wong kang nandang uyuh mangan radoya rajena dolan nang omah bingung. Dedek nih mas, salim karo bose. Ya Allah, salim loh Pak. Eh? Bar niki khusus Nggih. karyawan saking Pak Radmin. Oh nggih. Lagune napa nih karyawan-karyawan Pak Radmin mana? Lagune apa bose? Nggih. Tak dapat tidur. Oke, dong pura Tak dapat tidur. Berarti Lah, melek. anu begadang Pak. Begadang jangan begadang. Oke. Monggo katuran dahar bakso, mungkin pas lagu dangdut sing ngendang rasa mangan. Ya, betul betul. Dang betul. apa ora? Kandhane semangat no, gleling kok mulai. Sing ibot rasa mangan. Ora sudi. Dodoku sumo ora krasa apa pancen tega mbok balung janur paring usah donggon kunandang uyuh. Kira-kira dapat nggak deh tak dapat tidur?
tanggal 1 sone. Banget orang ngira nelongso atiku sarawunge kang nyoto ado papane pancen dipisahke dening panggalene kantan sarju hamung tansah memanesmu kang nyotodan di atiku jakku paten nora kendhat gonku tansah aja nelongso uripe manungsa pasrah Gusti mring resane
Aja nelongso uripe manungsa pasrah Gusti mring rasane yang Ya Mas. Beksane mriku napa mriki Pak De Kumis? Monggo monggo. Monggo keluarga besar Pak Radmin, monggo. Monggo Pak Kumis. Pak De minggah mriki napa mriku minggah mawon? Monggo monggo. Takut dangit, tak sayangi anakku sing bagus dhewe. Anakku lanang saben dina takut nyambut Meru. anak lanang dhewe. Budhe monggo anak wedok dhewe. Salam berkodhonge karo Mas, kudu sabar sawetara. Aduh Pak De Kumis, anteng tajem polatane, tempo teng jalane Mas, jare kapok kok tandha maneh, kaya ngene rasane kok kurang lagi ditambah kula, kaya ngene wong nandhang tresno Mas, dina wengi katon heng mata asem, halo. Keluarga besar Pak De Radmin saking Sragen maju sedaya. Pak De Adi, ayo. Takut daging bocah ayu, aja mampijer nesu. Yen dituturi si Mas, supaya selamat rahayu. Aduh sayang, aduh sayang, ngetan bali ngulon yala. Dewa Septian ora mong guyon, ikan sirah desa trikon ora dirempet. Duwe janji kok ora moro Pak De, sayang ora duwe duit. Asem lelo. Tembok teng jalane ikan silat desa trikon ora dirempet. Duwe janji kok ora moro, sayang jaluk dicimet. Aduh sayang, aduh sayang, timun sigarane terus bangun rumah tanggane. Galo anteng tajem polatane, ngetan bali ngulon, Dewa Septian ora mung guyon. Nggih, sampun diaturke ngundang anak. Nggih, Dik. Monggo Pak Radmin. Monggo Pak Radmin. Salam.
Janjane kowe nang endi lagamu malah nurani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya Terakhir dalan janjane, monggo. Janjane kowe nang endi lagaku nyanyi priani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya Sampun. Joget cewek. Ayo joget dulu. Joget cewek yo. Ayo. Ayo, bareng-bareng yuk. Yo.
Ah,